Wis oleh kang lemu lembut pusaka senjata cangkra wis. Kembang Wijaya Kusuma. Oh, kembange wah ya syukur wis oleh kang. Tegese iki lem mlaku ki ana bejane. Ning ya kuwi Kang. Upama kowe diparingi rejeki ya aku ora sak tok nehi. Aku ora kepengin njaluk. Kosok bali yo mung karek tunggu kum karma. Tekandani awet kuwi miturut ketika disebut jenenge sapu dendaning dewa. Mati ya. Mau depo ora mangkat. Kula penemban oleh gawe nggonmu nglebut pusaka. Pangestunipun penemban Durna kula angsal tenan ra temenan. Oh, tiba bejo. Pancen dina becik sing nggo mlaku. Iso oleh gawe kuwi ateges bakal bisa nampa kanugrahan. Nggih, mingun Sinuwun Ndarawati mboten mresani kaca paesan. Yen mresani kaca paesan badhe kewiyak sedayanipun. Ora iso. Tak walik kok. Aku wis gawe rekodo tak wacake cara kobalik. Dadi upama ta dipresani mesti presani kuwalik ngono lho, Mas. Nggih. Inggih mongko kalih Sinuwun Mandura menika adat ing sampun ra kelebet pengayom Ngastina to. Ning kula niki wau semerep Gusti kula Sinuwun Mandura menika lenggah wonten Ndarawati. Lah ra tenan. Ya kono kaya ngono kuwi contone wong sing ora tanggung jawab. Wong genah kuwi rombongan Ngastina kok dadi mak penculuk nang Ndarawati iki ngapa coba? Yen pancen presa anak Prabu Duryudana kuwi lenggah ana pasetran Ganda Mayit nyuwun marang Sang Betrahi Durga supaya nampa wahyu Eka Jati. Ning ngapa kok dadi ora melu ngumpul karo Kurawa seneng acok dhewe-dhewe. Coba ngaten Kakang Durna mbok menawi menika wonten bab ingkang magepan kalian angger kersa. Mula sampeyan iku aja cocok percaya karo Baladewa. Baladewa gelare niku putih ning janjane jambon. Tenang. Ora kena dipercaya nih. Bisa kelakon tata gelar teng Ngastina dadi pengayom niku batin-batin niku mripat-mripate wong Amarta. Mripat-mripat mata-matang. Niku tembungipun netra pengawasanipun para Pandhawa kok mripat. Aku kan ukara. Nggih, kula tak matur wong jegleng mawon nimbang. Kula matur wong bener teat dicasi presa malah ndelaki kembange Mas. Monggo yen badhe dipun tanggo. Menika Puspita Wijaya. Nah, rikala semana pusaka kapasraken dening Sang Resi Durna Kocapuk. Senjata cakra ing layang saking Jumantara. Nempuh Ki Semar Badranaya ilang saka Pandulu. Badar kilurah togok satu dono.
Waduh Penemban, wonten pusaka ingkang nututi kula boten panglik. Senjata cakra Penemban. Aja semlang togok mbok kowe nganti semaput sedina ping 28. Kembang Jaya Kesuma ana nang tanganku. Ora kebacut kowe tiwas. Ngeri-ngeri dong. Ora bareng kan aku nyepur kok. Oh ya. Mula kok klambine ora berduri klambine ta. Wis oleh Kang Lemu nglembut pusaka senjata cakra wis. Kembang Wijaya Kesuma. Oh kembange pemu ya syukur wis oleh kaya. Tegese iki lem mlaku ki ana bejane. Ning ya kuwi kan. Upama kowe diparingi rejeki ya aku ora sak tok nehi. Aku ora kepengin njaluk. Kosok bali yo mung karek tunggu hukum karma. Tekandani awet kuwi miturut ketika disebut jenenge sapu dendaning dewa. Mati ya. Mau hidup ora mangkat. Badhe nampi sapu den. Wah. Kuwi iki mung ngomongi mbilem aja tak gugu. Dewa saking do ora nyapu. Wong kok kintel kok ngono kok digugu. Ngarep kono. Kok ndak dipengaruhi bilung. Ya, masa bodho kang ngertak omongi ora doyan mangan.